Sing kenyih-kenyih karo sing lanang lho. Hati-hati. Sampai kenyih karo sing lanang kowe. Wis to Mas yo. La ilaha illallah. Kowe karo sing lanang kenyih nggih neraka. Kila. Swarga. Amin. Ora. Aku ngenteni sing lanang. Allahumma sholli ala Muhammad. Kesel aku. Potongku loro. Ngelak tenan kok. Mbuh. Kang Lukman lali kok. Padahal dia lek ngaji dicepai banyu barang. Hati-hati sok ning omahku dhewe. Karena tak cepai sembarang biyene. Kira-kira kula diwales. Panjenengan kula undang teng nggen kula, mesti betul kula cepai napa-napa. Lho poso. Ramadan kuliah subuh, masa cepai itu iso. Kira-kira aku dipadakne ngono kira-kira. Sae no pawon. Sae. Matur suwun. Panjenengan keluarga Yamisda. Sae no pawon. Matur suwun. Ngene iki Mbak Yaisan kok tasih sugeng mirsani jenengan. Kira-kira gregeten kira-kira. Koyo nekat mengundang sultan ra diwe apa-apa. Walah. Kene meja rene taplake. Walah Kang. Setas gawe apa piye to jane Pak Lurah. Keteng kula ora tenan aku. Panjenenganipun Yai Lukman Syafi'i dalah keluarganipun ingkang dipun mulyakaken Allah. Ugi pimpinan Istighosah Yamisda panjenenganipun Kiai Haji Muhammad Shodiq Ja'far Amir. Ugi sedaya kemawon keluarga besar Yamisda ingkang dipun mulyakaken Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu Nabi Muhammad. Niki sampun jam 10:30. Mangke cekap jam pinten? Jam kalih. Monggo kula tak wangsul riyen malah. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah, kula jujur nun sewu, kula dalu niki kathah maos alhamdulillah. Saestu. Mulai ket dihubungi Yai Lukman kula. Oh, foto Yamisda. Kula mboten paham. Kula buka-buka ten YouTube. Masya Allah, keluarga panjenenganipun Bahisan Jampes. Kula rumiyin ngaos ten Mergosono Malang. Kula ngaos dhateng panjenenganipun Yai Mas Duki Mahfud. Alhamdulillah sedaya santri wonten mriku dipun peseni. Sapa sing mulih ning omahe dhewe-dhewe utawa ning ndi wae goleka donga ning makbare para yai-yai sepuh. Salah setunggalipun Mbah Yayasan Jampes. Niku dawuhipun Abah Mas Tuki. Kula sampun mriko. Tapi renek sing nampa wong renek sing kenal lho. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapi kula mriko wong salpasul pun. Dalu niki panggih teng mriki keluarga panjenenganipun Mbah Yayasan Jampes. Kula saya alhamdulillah. Dijak Istighosah Yamisda. Alhamdulillah. Niku kula hafal niku. Bar dong lali neh niku wae. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu Nabi Muhammad. Awake dhewe niku nun sewu. Aja sampe ucul sangka zikir. Sallallahu Nabi Muhammad. Niki Istighosah pre zikir. Nggih mboten aja sampe ucul sangka zikir. Saestu napa manfaate? Siji, kumpulan ngaten iki persis surat Az-Zumar wonten Al-Qur'an. Sallallahu Nabi Muhammad. Wasiqal ladzina taqau ilal jannati zumara. Sok mlebet swarga niku kelompok-kelompok. Iso dadi sok malah Yamisda mlebet swarga ya sak kumpulan Yamisda. Ora sadiamini alhamdulillah. Niki Quran dadak amin senes donga niki. Allahumma sholli ala Muhammad. Napa malih jaman sakniki jarang tiyang purun dzikir, nggih mboten? Repot karo ha. Aja wong-wong jopo Yamisda lho.
Long istighosah kok nyekel HP. Aku ini apa? Gitu terus. Ini apa nyekel HP? Ngerti ngono aku mang yo nggawa. Sallallahu Nabi Muhammad. Sallallahu Nabi Muhammad. Setunggal, kula boten jamu-jamu. Kula sakjane nun sewu jujur, kula isin dateng Gus Sultan Agung. Napa? Asmane asline sami kali kula. Kula jujur, kula Probolinggo. Kula Probolinggo. Asli nami kula Sultan Agung. Kok niki nenek. Mboten lek kembar ganteng kula. Sallallahu Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula namung ilmu kula sampeyan jenengan setunggal. Derek kumpulan ngaten siji mlebet swargane. Insyaallah lipat nyamisda. Kula insyaallah katut. Lha nyapa? Aku mang istighosah. Ora ketang merem-merem titik ben. Lah pripun pas tekak kok teko endi mang. Lha nggih ya Allah. Tapi kula alhamdulillah saged ngetutaken. Angka kalih kumpul ngeten niki sing paling penting napa niki lho. Muga-muga jenengan paham napa kabeh sing derek niki pinarak ten mriki syaratnya pokoknya mangke ngantos bar donga jenengan wangsul bar donga mengke sedaya dosane di ngapura. Ora samin alhamdulillah diomongi ket awal kok panggah amin niki senes donga niki aturan Islam. Ten Islam niku ditentokne siji sok mlebu swarga kelompok-kelompok termasuk ya misdah. Alhamdulillah. Nah niki kabehnya pokok mlebu swarga jenengan mergo nun sewu pendak bar nderek ya misdah. Dosane di ngapura. Man amin kok. Sallallahu Nabi Muhammad. Lha saestu enten tiyang boten setuju kali kula. Lho kok penak men to Mas Sultan lebih masuk menambung derek-derek wiritan wis dosane di ngapura. Clear. Kula mboten gawe-gawe. Lha nyapa? Ten Sahih Muslim niku dosane tiyang kathah. Dosane tiyang semua niku kuat dah Bang. Niki ora enek tandingan dah. Jenengan dosane titik. Sing ten Sahih Muslim niku nun sewu. Tiyang tukang dudak kuburan. Kuburan didudak terus nun sewu mengke morine dipendhet, disajid dateng peken. Niku penggaweane mulai umur 7 tahun sampai meh 24 tahun. Namung ngaten niku. Dosane kathah, sing paling akhir napa? Mayit niku nun sewu. Tiang setri. Ayo. Kaya ora tau ngayu ya. Kamu bayo. Kene biasa nonton wong ayu Kang. Lah kula biasa mirsani son horeg biasa. Son horeg lho. Lha iku sing kula tingali senesone dansere. Halo. Kiai nonton ningali dancer son horeg. Dosa napa mboten? Alah aku melu ya misdah. Dosa aku bar iki ya ilang alhamdulillah. Lan nun sewu ten Sahih Muslim niku dosane kathah. Mayit sing terakhir setri perawan digarap teng jero kuburan, Bu. Ya Allah piye njajal apa piye? Niki enten lari setri sedok, tesih nem, tesih perawan sedok. Alhamdulillah didudah kali tiang niku wau, bar didudah dikumpuli, Bu. Lah nyapa ditangleti? Kowe nyapa mbok kumpuli? Eman. Lah ayu kek perawan kok. Premenin. Res mayit res obah. Kayak ngene-ngene obah tak kenyih barang manjur. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah niki lha dosane kathah, dilalah dosane kathah. Ya di ngapura dening Gusti Allah. Alhamdulillah. Lah jenengan kula wangsul ing mriki clear dosane di ngapura. Allahumma sholli ala Muhammad. Siji mlebu swarga bareng-bareng, loro dosane di ngapura. 3 nun sewu. Mangke lek pun dosane di ngapura. Sregep ana donga. Jenengan sosok lali bar nek ya misdah ya mulih tok. Lali ngentenine selapan neh. Nggih mboten? Aja ngono. Lha piye? Jenengan lek pun bar keng mriki sregep donga. Lha nyapa? Dosa lek pun mboten kagungan. Siji, dongane gampang dijabah. Loro, salate gampang khusuk. 3, rezekine pasti barokah.
Amin neh. Alhamdulillah. Diomongi angel lah. Lumrah panjenengan meja tanpa banyu yang ngene. Sallallahu alaihi Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Yai Lukman goyang iki. Sallallahu alaihi Muhammad. Kalau sering ngundang Yai Lukman, pokoknya Ramadan mesti kalau undang. Sayangnya bar Ramadan kalau undang malih mesti angel. Mbuh Yai Lukman nih. Apa mergo aku ora tau sowan kira-kira. Nggih, kula dereng nate sowan mriki. Namung liwat bel kok. Kula matur ji, jenengan pun kula undang mriki. Kula boten sowan mriko. Ah, tembuni lho Yai. Kan nyeluk kula Mbah. Padahal sing luwih enom aku lho. Bawa sallallahu Muhammad. Siji mlebet swarga bareng-bareng sak kelompok, nomor kali dosane di ngapura. Lek pun di ngapura, ayo bareng-bareng sregep donga. Ben nyapa? Jenengan ben uripe penak. Allahumma amin. Ngaten carane. 3 lan iki. Napa? Tiyang niku lek nderek ngaten iki. Nun sewu. Napa? Ngapunten ingkang kathah. Ilmune pasti tambah. Allahumma amin. Nggih, contoh dalu niki mawon. Ngapunten ingkang kathah jenengan sampun wiritan, sampun istighosah pun sae. Pun nyedhep dateng pengen pun clear. Ngapunten ingkang kathah, kula namung pesen. Kula jenengan ibadah madhep pangeran pun penak ngoten iki. Sing apot sitok napa lek wis mulih. Lha nyapa? Urip karo tangga angel. Nggih napa mboten? Aduh, tepak tangga sing kenyih. Enten mboten tangga sing kenyih ngene. Aku wis ngerti ya. Aja Blitar, Malang lah enek. Niki oner nih. Iya. Niki oner nih. Allahumma sholli ala Muhammad. Nun sewu, Malang ku rame. Sinten antarane calon profesor kali calon dokter. Nggih mboten. Urip tetangga nyanding. Lah kok tukaran. Niku pun meh profesor meh dokter. Apa maneh guru model ngene. Wong S1 ora lulus kok yuyu. Nggih napa mboten? Ora, urip tetangga nangil pancen. Terus piye? Awake dhewe kudu belajar. Napa? Derek Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi pesen, mboten usah kata-kata. Napa? Lek urip karo tangga, karo sapa wae, petang perkara aja dilakoni. Allahumma sholli ala Muhammad. Mengke cekap papat pangsul. Nggih mboten? Lha, mergo nyapa? Pun oleh ilmu. Wiritan pun nyedhek pangeran kantun oleh ilmu sok dilakoni kali tangga-tangga. Nggih napa mboten? Apa sing ora oleh dilakoni karo tanggane? Papat. Siji, la tabaghadu. Aja duwe rasa gedeng karo tangga. Allahumma sholli ala Muhammad. Kok enten tangga jenengan mboten nderek ya misdah rasa gedeng. Nggih napa mboten? Bene ra melu didongakne muga-muga diparingi hidayah nderek ya misdah. Allahumma ojo geding. Jenengan teng mriki kudungan, wis bene. Kok enek tangga-tangga ra kudungan, wis bene. Niku malah sae kok. Halo. Halo. Tiang setri boten kudungan, sae napa mawon? Sae. Sae kok. Sae nyapa? Kanggo tombo ngantuk. Lho, nggih lho. Rumangsane jenengan piye? Aku biasa nyawang ngono. Malah bojo kula nun saya mulai teng griya. Mboten nate brukut. Leten kira kula bojo kula khusus leten kira kula omongi rasa macak renorno lah iso cukup sarung kalau kaos mending lah bojo-bojoku dhewe lah yo lah nggih no nggih loro lah bojo kula nun sewu dina Senin sampai Sabtu sampai beda pacane benten lek Senin sarung kali kaos Selasa handrok karo kaos Rebo sok-sok malah rok sepan Kemis wah ucul-uculan malah niku pun kula nun sewu kula program lha nyapa bojo-bojoku dhewe lha kok ngono mergo yoga kula boten tentang griya anak kula 3 tapi boten tentang griya tak pondokne kabeh lha nyapa ben mening Allahumma sholli ala Muhammad nggih tapi nun sewu karo tangga ora le geding nggih napa mboten nggih aja geding lha nyapa sapa wonge geding karo tangga siji haram berarti dosa lha terus piye aja geding nanging masih ora le geding kudu siap digeding wong nggih napa mboten Nabi Muhammad menungso paling sampurna nun sewu lek namung kula alah kula nemen dosa kula kathah
Kanjeng Nabi Muhammad boten kagungan dosa. Kekasih Gusti Allah paling cedek kali pangeran, menungso paling sampurna. Nuwun sewu, tasih digedhing napa mboten? Oh, kathah nabi sing apik tasih digedhing. Apa maneh Gur Sultan? Apa maneh Gur Luk? Halo? Nggih napa mboten? Yai Lukman sing gedhing akeh, Sultan sing gedhing akeh. Lah kok Yai Lukman Yai Sultan? Hes. Allahumma sholli ala Muhammad. Awake dhewe nun sewu ora oleh gedhing tapi kudu siap digedhing. Nggih. Lha terus pripun Pak carane ngadepi wong gedhing? Gampang. Carane siji, lek enten tiyang gedhing karo awake dhewe, carane sing paling apik sabar tapi angel. Nggih napa mboten? Ah, Mas yo angel kudu sabar. Siji, loro, lek enek wong gedhing karo awake dhewe, piye maneh? Aja sering ketemu. Halo. Nun sewu, niki mboten ngarang, niki tenanan niki. Lek enek wong gedhing karo awake dhewe, aja sering ketemu. Kira-kira lek omahe kono, jenengan aja rono ae. Duh, engke, lha nyapa? Lek rono sregep rono, saya gedhing, Pak. Sing ra tepak piye? Sing digedhingi pisan. Kena digedhingi malah jarak kok. Pak sik tas tumbas mobil ribon. Masya Allah, urung mlebu omahe diparkir ngarepe omahe sing gedhing. Dilalah mesin rati pateni dibel tantin-tantin akhirnya piye? Wah sing kagungan kira sing gedhing ning awake dhewe piye? Muntap, stres, mati sanalika. Sae napa awan? Sae napa awan? Sip. Dene mati barge muncul neh ngono kuwi. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki lek mboten mergo kathah, niki nun sewu. Kula biasane nun sewu jujur. Niki Lukman mboten izin kula. Kula lek ngaji saniki mboten purun di rekam-rekam. Sorry. Ngapunten, mpun tersinggung. Lah Yai Lukman ngabari, kula mboten bidak. Lha nyapa? Sorry, ngapunten pun nesu. Kula pun mes taun niki kabar-kabar. Aku lek ngaji aja disuting, aja direkam. Lha nyapa? Rugi, Bu. Lho kok rugi? Lah tiang-tiang ra ngundang neh lho, Bu. Malah nyetel YouTube kok. Namanya wong-wong sing garai Kiai Rapayu yang ngene-ngene iki lho. Mangane ngene iki mbuh sok mlebu swarga apa ora? Swarga. Ha milih dhewe lele. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nomor kali kula lek ngaos biasane nun sewu. Kula kadang-kadang susah. Nyapa susah? Nyawange ra ketara. Nggih. Biasane kula sosok mik niku kula lepas. Mboten kula tambah ngaten iki, Mas. Lek sakmene piye terus mereka krung kabeh. Nggih napa mboten? Lah nun sewu, kula jujur kula sampene. Tangga bala kanca niku enten 3. Niku lek nderek Imam Ghazali. Tangga bala kanca niku enten 3. Lek nderek Imam nun sewu, aman mboten niki? Aman apa mboten? Aman nggih. Sing penting dadi ilmu. Gur nun sewu, aja tititen-titeni. Tangga bala kanca niku enten 3. Niku miturut Imam Ghazali. Siji, enek tangga kanca bala sing model napa? Model daharan. Oh, lek tangga kanca bala sing model panganan, iki berarti kudu ketemu bendino. Nggih napa mboten? Lah nyapa? Lek ora ketemu luwe. Leres napa mboten? Nggih no. Lah awake dhewe ora poso. Kudu ketemu bendino niki. Maknane musuh tangga sing model daharan ketemu bendino aman. Sallallahu Nabi Muhammad. Tapi enek tangga bala kanca sing model nomor 2 napa niku? Obat. Lek model obat piye? Aja cetukan bendino. Ya pas butuh ae. Nggih napa mboten? Dadi kok enek tangga kanca bala model obat aja cetukan bendino. Entenone butuh ae. Ben mandi. Halo? Ora mergo ben mandine lek ngunjuk obat piye? Ben gak ketularan reno. Nggih, sing nomor 3, enek tangga kanca bala sing model penyakit. Lah nek ngene piye? Ora usah cetukan blas. Nggih napa mboten?
Enek tangga sing model penyakit, aja ketemu babar pisan. Nyapa? Jenengan purun kenging penyakit. Lah mangkane lek enek tangga sing model penyakit, kanca bol model penyakit, aja ceduan blas. Kok kira-kira aku tuh papasan ndang ngalih. Allahumma sholli ala Muhammad. Niku Imam Ghazali sing ngendikan, lek ngaten iki amis dang iki kudu ketemu bendino. Allahumma. Wong kene datang Yai Gus Sultan Agung. Lah iso ketemu bendino. Kula wau ditampi, kula pun alhamdulillah. Kula nyun donga nomor 3, kula wau dipesen ngaten. Niki mungkin los. Los ya los. Tapi lorong jam aku beri wegah. Iya, sama muni amplop nanti. Sorry, kene Kiai Rado yang amplokan. Sorry. Jenengane katrok, Sultan ini mboten doyan amplop, mboten doyan isine. Sorry, sakniki wis transfer. Sallallahu alaihi Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nun sewu ngindari fitnah. Kok ngindari fitnah? Nun sewu jenengan titeni. Tiang-tiang saniki kenyih kok. Lho saestu, kiai disalami lho, disawang. Wong-wong sing seneng sing ra tau dadi kiai. Rumangsane kula disalami, kaya Lukman, mengki wangsul disalami. Rumangsane aku seneng. Mboten Pak Bu. Aku nalika disalam kula wangsul kok ngaos, kok disalami kaya tuan rumah sinten kok. Kula mikir susah. Nyapa kok susah? Isine piro? Allahumma sholli ala Muhammad. Lah tiang-tiang dereng nanti di kiai mesti seneng. Nggih mboten? Oh, long aku tahu dikawani amplop yuyu. Isine malah nun sewu daftar leluhur. Loh, saestu kula wangsul. Lah iki kok daftar. Jenengan tak percaya, pancen tak tahu dadi kiai kok. Aku wis tahu diwehi daftar leluhur, tahu diwehi susunan acara. Sing paling nemen diwalik. Sing jatahe kiai diwene wong liya, sing jatahe kuwi diwene aku. Dilalah kuwi jatahe apa? Pasrah manten. Jatahe pasrah manten lho, masalah diwene aku. Aku lho maca dhewe kok. Sir tak balekne iki piye? Ora dibalekne ya titik. Allahumma sholli ala Muhammad. Wong nggih, lek niku sik penak, sik diparingi, ora ketang kleru. Nanti setunggal ngen, ngapunten. Kula tak cerita napa intene. Kula mboten nate susah. Disalami alhamdulillah. Gak disalami. Sorry. Tak anteni ora mulih kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula nate ten setunggal ngen niku acara walimah manten. Nun sewu, manten niku kathah tamune. Lene 600-700 santen. Saking mulai Trenggalek, Pacitan sampai napa Ponorogo, terus Tulungagung, Kediri, Blitar, Malang, Surabaya sampai Gresik enten. Tamune panjenengan niku keluarga besar. Kula diundang kan ngaos. Dilala kersane pangeran mergo kula semrah acarane ngaten niku. Kula ngaos namung kalih dosa menit. 5 menit keng donga kula dongane. Cekap kula wangsul. Salaman tuan rumah nih. Ya gur salaman tok. Asli, kula sing nampa yo salaman ngene tok. Padahal tuan rumah aku mulai batin, ki mesti lali. Halah wong kene menungso. Biasanya tuan rumah kan mesti enek esek-esek, nggih mboten? Iki ramuni blas kok. Aku yang mulai karo ndingklung ngene iki mesti lali. Yo, asli kok batin, aku lek ngapusi dosa, nggih mboten? Asli kula. Akhirnya pripun? Aku mlaku alon banget. Kenapa? Menawa eling. Dilalah sampai teko mobil, rene sing nguber. Akhirnya piye? Ya wis, eta-eta kula empakne, kula pateni. Kowe meneng kok. Kowe ora tau dadi kiai yo kenyih men kowe. Halo. Akhirnya kula banyak tas eling niku. Kula empakne, kula pateni nek ping 8. Meneng kok. Lali kok wonge. Akhirnya kalau inceng yang sepion, orang ini saya nguber Pak. Kayak aku timbang kisinan, akhirnya kelompak nih, saya kulo gas. Dilarang kersane pangeran ngajeng mobil itu pas kalau sing kulo damel mobil Innova. Lah sing sakniki Expander. Ya ayo. Ayo ndang mun yo.
Rekennya tau ya. Engko muni kaya kae ning TV kae. Penak kiai, santrine kon salaman. Kiai ini sugih, santrine pangang ngewehi ae. Muni yo. Halo. Akhirnya pripun? Mergo teng ngajeng niku tibae ngajeng mobil. Enten tong sampah sing dicor niku. Akhirnya nun sewu, kula alhamdulillah pangeran lek nulung aku jen tenanan. Ayo kula pripun? Mundur maju mundur. Lah wong jenenge tulunge pangeran kok enek pengen mundur maju. Masalah akhirnya saat dereng kula gas, kula cengking spion tengah. Ora enek sing nguber. Timbang aku kesinan nesu aku bablas mulih. Pon dugi ngriya bojo kula wis ngarep omah. Salaman bar salaman tangane ngrayai teng sak. Kula omongi tuan rumah lali kowe. Dek ora percaya sampai sarung diudari, Bu. Dek lek ngarep omah Bu ngudari sarung. Kula cablek aja ning ngarep omah to. Nyapa? Ayo ning kamar ae. Akhirnya bojo kula paham lek lali pun sampun padha-padha pahame oleh rong dino. Nggih ngaten iki. Ujug-ujug enten yang parkir to mriki. Sepeda motor sekalian. Kula enceng kok kocok. Heeh. Iki bare tuan rumah pinginane kae. Asli kula ngomong. Akhirnya nun sewu bojo kula celuk. Bu, sampean sing nyeduki. Lho, pripun, Pak? Kuwi wingi sing lali kae. Bojo kula tanglet. Mengki lek tanglet jenengan pripun? Jawaban aku ra enek. Jenengan lek kula ngomong ngaten mesti jenengan jawabe ngapusi. Nggih mboten. Mergo urung tau dadi kiai kok. Sorry, kados kula muni lek tekon aku omong ora enek dosa napa mboten? Lah, mergo jenengan kan urung ngerti. Kene wis duwe ilmune kok yo. Aku panjen ra enek ning ruang tamu, aku ning mburi kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad setunggal wedal nun sewu. Cuma nengaten nih kanjeng. Niki dalan, gang. Niki tembok persis ngoten niki. Dilalen teng lare nemplayon. Nabi hadis sahih nih. Nabi Muhammad ngajengen teng bocah nom playon. Mergo niki buntu piyambakipun meluncat niki singitan teng kidul pager. Mergo mriku lepen. Singitan teng mriku Kanjeng Nabi teng mriki. Pas jumeneng teng mriki. Nabi Muhammad ketemu tanglet paham niki ceritane bocah niki diuber kancane. Arep dipateni. Nabi pun paham masuk betul tanglet. Oh, Nabi Muhammad kok. Akhirnya pripun? Ngerti lek niki arep dipateni. Nabi pripun? Ngalih sak jangkah. Bar ngalih sak jangkah sing nguber teko. Terus tanglet Kanjeng Nabi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nun sewu Kanjeng Nabi. Piye Mas? Enten niku enten larene napa mlayu mriki? Nabi lek jawab pripun? Terus nun sewu jawabane pripun? Sak jekene kene ora enek. Nyapa kok saja kene-kene? Mergo wis ngalih sak jangkah. Lek pas ning kene kae, tapi mergo wis ngalih ora enek. Dosa napa mboten? Muni dosa ora sapangat kowe. Allahumma sholli ala Muhammad. Akhire singkat cerita dipanggil kali bojo kula. Kali dosa menit jagongan kali bojo kula. Lah kula ning mburi kok. Kali dosa menit cekap wangsul tiange. Alhamdulillah. Kula terus medal kerja. Piye Bu? Lah iki ditinggali. Kula ngaji teng mriku sing lali 20 menit. Mosok digawani rong kardus gede-gede. Rong kardus gede-gede. Aku ngaji gugur 20 menit. Iki mang wis pirang menit iki mana? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nun sewu, tapi nun sewu jujur. Kula masih ngaten nun sewu. Mboten kabeh-kabeh mesti nyangoni. Nyale mboten. Kula rutinan biasa kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Rutinan biasa kok. Saya Allahumma sholli ala Muhammad. Halo. Mboten bareng geding nggih. Siap digeding. Nggih mboten. Nun sewu, sakniki kan berlomba jamaah. Yamisda enten, nggih mboten. Jamaah rono-rono enten, nggih napa mboten. Nun sewu berlomba. Kok Yamisda dinyek wong, jenengan mboten susah. Digeding wong, ben
iki ya Miftah nutup jalan. Lho, nggih napa mboten? Lek tiyang mboten seneng kali ya Miftah, niki jenengan mesti dikelerokne. Dalan-dalan umum ditutup. Kan model Lukman Premine iki. Nggih napa mboten? Tiyang lek mboten cocok mesti ngaten niku. Aja niku. Jenengan niki sak menten kathah. Rumangsane apa seneng kabeh karo Sultan? Mboten. Aku paham kok. Kula sadar diri, Bu. Saya ngerasa seneng karo Sultan, mesti mulai karo batin. Panggah kuwi ya. Nggih napa mboten? Clear, Bu. Kula siap. Mboten masalah. Kula digedhing, ora susah. Lah kula budal keng Probolinggo ten Blitar. Kula awale mboten paham basa Jawa. Kula si Probolinggo, mbah kula Pamekasan. Alhamdulillah. Blitar ten Blitar 95 kersane pangeran kula pun dipisui wong ping 3. Asli dipisui. Lek misui penak, lek misui nemen. Ora kaya wong Malang. Malang kan gadang kacuk. Lek tiyang ribet ten piye? Cengoh. Kula nite mobil pickup disalib cah enom. Kula mboten paham, ujug-ujug kan pancen dereng jamu ten Blitar. Enten larene nyapa kula. Woi, cengoh. Lho kula mboten paham, aku yang muni, heeh, ngono. Aku ora ngerti ya. Aku yang muni ngene, wong jeneng bocah enom nyapa ku ya. Heeh. Dek lho karo mrono karo guyang-guyu. Aku yang mesem no. Lah mergo aku ora paham kok. Teko omah kula cerita kali bojo kula. Bu, masyaallah piye ngono. Kula cerita teng bojo kula, "Bu, aku mang disa bocah enom." Lah, sinten, Pak? Aku ya ora ngerti kok. Lah menyapa piye? Cengoh. Wah, bojo kula ndingkluk. Mbah nyapur. Ayo, Bu, artine apa? Apik. Nah. Solihah bojo kula. Ampun, aku ya seneng. Bar niku enten malih teng Sambong Kanigoro. Kula medal ngaler, nenek larenen nyalip kula pisan, ya muni kaya ngono pisan. Ping pindho, cengoh. Aku mergo jare bojo kula apik, aku yo, heeh, ngono. Aku tansaya guyu. Lah mergo jare bojo kula apik kok. Pun kula cerita bojo kula ya mesem neh. Lah sing ping 3 ne kilen griya kula sarang kilen griya. Kula badhe menggok mriki. Cah nom lek ni muni cengoh mendelik, Bu. Mulai niku kula curiga. Enek muni cengoh jare nyopo apik kok mendelik. Kula wangsul kula pas niku mboten jawab kula. Mergo mendelik kok. Aku ora njablas, aku kok mikir, jenenge artine cengoh ki opo to jenenge. Wangsul bojoku langsung kula todhok. Bu, sik ngene. Pripun, Pak? Aku ping 3 iki lho diomongi bocah kowe. Pripun malih? Cengoh ping 3 iki. Wes saiki sing tenanan artine apa? Cengoh kuwi ngisore mendung. Kowe kok muni apik ngono. Ya ben gak nesu. Wah, panjenengan bojo kula solihah. Halo. Kula nun sewu dipisui wong mboten susah. Nate diparani tiyang. Kula dudu lho saestu. Jenengan mungkin nesu. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula nun sewu mboten nate susah, mboten nate bingung, yo ora tau nesu lho. Diparani tiyang niku mboten jelas. Kon di omahe tekane kondi sing ngundang sapa ujug-ujug teng griya bar Jumatan mara teng griya mboten ngomong renono langsung muni ngaten kaya unine anu ki lho jenenge gaguk ki ngono nek jenenge gaguk tapi model Blitar lho saestu mau dudu asu kire lho saestu kula jen kaya kire astagfirullah. Iki apa neh pikir kula. Kula ora ngerti apa-apa. Kok iso dioilokne kaya kiri. Kula pun gegem ngaten. Lah bojo kula teko, tangan kula dicekel. Aku malah ra sida nesu. Wong tanganku diremes-remes kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Panjenengan bojo kula niki solihah. Mangkane nun sewu, tembuti-tembuti kula jak. Jane asline ora tak jas. Melu dhewe. Kira-kira wedi kok. Kan kula ganteng ngono. Halo. Oh, ala yuyu. Golek kaya aku ya angel yo yo. Jeneng kowe Ahmad Sultan Agung yuyu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Siji boten barang gedhe. Genang nggih. Sapa gedhe karo wong non saya. Gedhe karo wong karo dulur. Siap-siap uripe kangelan. Loro ora oleh nyatu. Ora oleh
enten mboten tiyang sing gampang nyatru? Sing paling akeh tukang satru sapa? Wong wedok. Lanang jarang nyatru. Lek nyatru ora kebagian rokok no. Lek wong wedok nyatru nyelatuh kok jenenteng wong wedok. Miso yo enteng wong wedok mbok. Karo sing lanang yo muni norno. Aku nyawang wedok sok-sok yo mbuh. Sayangnya aku butuh. Ora butuh ora golek aku. Allahumma sholli ala Muhammad. Aja nyatru dateng tangga. Nggih napa mboten? Sapa wonge nyatru ning tanggane siap-siap ekonomine pasti rusak. Lek ngono piye? Aja nyatru. Lah terus piye? Ya bene. Kok sing jenengan disatru? Ya bene. Nggih napa mboten? Nggih, gur nuwun sewu, jangan diteni. Sapa sing nyatru? Hadis sahih. La yahillu lil muslimin ayyajura akhahul muslim fauqa salatin. Nyatru niku haram lek bunjul 3 dina. Lek gorong dina aman. Mangane jenengan kok nyatru tanggamu 2 dina ae. Kok hari ketiga salaman. Bar salaman satru neneh. Aman lho, tenanan niku wong fauqa salah kok. Lek bunjul 3 dina dilalah enten tiyang nyatru tanggane. In mata nyatru tanggane bunjul kok 3 dina. In mata sedo daholana pasti neraka. Clear niku. Kula nate ngaos niki kula sampai neten setunggalipun masjid kuliah subuh. Bar kula tutup donga enten tiyang jalan ageng dhuwur maju. Kula pun badhe mandhap piyambake maju. Salaman kali kula mrepes. Mergo mrepes kula tangleti wonten napa, Pak? Nuwun sewu nggih. Nggih. Kula badhe tanglet napa? Jenengan lek ngaos medeni iki. Lha napa? Niku wau napa leres lek nyatru tanggane sedo neraka. Clear neraka niku. Sing ngendikan Kanjeng Nabi kok saya nangis. Ayo, jenengan kok malah saya nangis enten napa? Ibu kula nyatru tangga kula iki. Terus sedo. Oh neraka. Tangan saya nemen lek nangis. Biyen pancen heeh. Akhir piyambake ngaten. Yen nun sewu kula kan putranipun. Terus saged boten ibu kula dintas saking napa? Saged. Carane pripun iki? Jenengan parani sing disatru, insya jenengan njaluk ngapura kagem ibu jenengan. Insyaallah mlebet swarga. Nun sewu nggih, pripun? Sing disatru nggih pun sami sedani. Berarti saangkatan padha mlebu nerakane. Akhire mergo bingung piyambake baru ngaten. Terus nun sewu nggih. Napa boten saged ibu kula dimentas saking? Saged. Lho, tanggane pun sedo, tasih saged. Carane iki putra wayahipun tangga jenengan. Jenengan sowani. Jenengan nyuwun ngapura kagem ibu jenengan. Insyaallah ibu jenengan dintas saking neraka mlebu swarga. Allahumma amin. Marem piyambake salaman kali kula. Disun mulih gak nyapo-nyapo. Blas. Ya kur salaman kuwi tok. Wis model kene ngono kuwi lah. Allahumma sholli ala Muhammad. Nun sewu mangkane ngati-ngati aja nyatru tangga. Nggih mboten. Nah, lek wong tukang nyatru gampang paranono pendak bojo. Bojo mubeng nggih mboten. Parani sing nyatru parani. Tapi kalau dudohi jenengan, kalau wis jenengan bar magrib mubeng tangga mergo badan oleh omah 3, omah sing nyatru omah nomor 7. Dilalah ngesemrat jenengan lek mubeng omahe ditutup brok. Tutup brok lawange ditutup terus lampune pateni kordene ditutup pisan. Kalau tanglet jenengan sido marani napa balik? Balik. Sip. Aku yo ngono. Duh nggih, nyapa? Hati sing kena. Sing wis sir marani sing nyatru njaluk ngapura, sing sir marani sampun di ngapura dosane. Lah urung cetuan, lah mergo ditutup. Nggih mboten? Sing nutup lawang, sak lawase ketatrapan dosa. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, cah nom-nom lek krungu ilmu niki diwolak-walik. Piye? Cah nom niku lek medal bojo badan bar jam 09.00 bengi. Tutup. Lah kami tutup kabeh. Berarti wis bar. Ngene lah dilakoni. Bene panjen cah nom kok. Aku ya sok-sok ngono. Kadung metu lah tutup kabeh. Ya wis. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun 3. Iki ngaji apa jam 11 ngene iki. Terus.
Biasanya ngantos jam pinten? Jam kali. Monggo nun sewu. Allahumma sholli ala Muhammad. Siji aja geding, loro aja nyat. Tiga ngati-ngati nih, saestu. Aja geding, aja nyatru. Nomor 3 napa? Hadis jelas. La tabaghadu wala tadabaru wala tahasadu. Nomor 3 apa? Aja dreng. Yo nun sewu yo wong lek drengki jen nemen urip tetanggan ngene iki lho dilala kaya Lukman tumbas truk dalane ditutup wong drengki sallallahu Nabi Muhammad lho saestu tiyang drengki niku nemen kula nun sewu mikir kula kok iso urip wong drengki lenggih nemen jenengan buka tampil wae tiyang sing drengki siji dongane ra dirungokne pangeran. Loro kok kena musibah, mboten enten ganjaran. 3 ngapunten ingkang kathah. Gak mungkin nampa pitulunge pangeran. 4 jenengan buka tampil wae. Tiang sing drengki niki mboten leren. Susah mikir terus. Nun sewu, wong drengki niki mesti mikir terus. Sing dipikir dudu urusane dheke, urusane wong niku wong drengki mikir terus mangkane akeh wong drengki kena dititeni piye modele wonge kuru ora usah nyawang sandinge belum kena padha kurune yo halo mergo dhek sering mikir boten leren akhirnya boten lemu-lemu beda kaya sultan lemu aman nyapa drengki nggih mboten rugi drengki enten tiyang sugih kula alhamdulillah adik kula nembe mundut truk kula mawon adik ipe kula adik ibu kula nembe mundut truk kula mawon dilala kersane pangeran napa kok marang mergo kula nembe napa ngraji kayu ten kidul dereng kula angkat benjing lho parane dek mboten medal truk mboten Mas umpami ngangkat anu kajeng kula wah saged gratis ini tadi wong ora drengki mesti bejo alhamdulillah aja drengki ini model sinten model iblis itu mangkene pun teng swarga piye iblis itu teng swarga kali malaikat kali Nabi Adam pun teng swarga wis penak dasar iblis drengki gak seneng lek sing dimulyakne Nabi Adam meri drengki banget akhirnya pripun digudhog mergo digudhog dokne sing drengki sapa iblis mangkane angel mlebu swarga wong-wong sing ora iso mlebu swarga pancen keluargane iblis aku ora muni aku lho ya Allahumma sholli ala Muhammad nggih lha niki kabeh kula nun sewu cara ilmu kula jenengan kabeh ahli swarga alhamdulillah mangkane ket mangrene banyune yo ngene iki lho. Oh alah. Panitiane sapa ngene iki? Ene kiai dicepaki meja loro ora apa-apane. Malah dicepaki tisu. Kon nyapa? Sae no pawon. Oh, apa yang grupmu ayo yo. Dilala mulai nek berkate pisan. Sae no pawon. Matur suwun. Tak eling-eling sak lawase. Aku diundang ya miska sepisan. Ya Allah dicepai tisu. Sae no pawon. Matur suwun. Ngerti ngono aku mang sanggup banyu dhewe Kang. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Drengki niku awal. Penyakit pertama ten akhirat drengki. Penyakit pertama ten donya drengki. Sinten? Qabil, Habil. Habil garwane ayu, miturut Qabil. Qabil garwane mboten ayu. Qabil ku garwane dulure Habil. Dulur kandung. Dilalah napa? Habil niku garwane dulure Qabil. Ayu. Lho Qabil meri drengki.
Habil dipateni. Mangkane bapak-bapak lek golek bojo aja sing ayu. Sing penting wedok cukup. Ayo mau timbang dipateni lah eman. Maksud kula napa? Ibu-ibu nun sewu pesan. Mbok lek macak aja urut pas ngene iki. Aman mboten iki? Iki kalau sampeyan aman mboten? Nun sewu jujur. Tiang kakung tersinggung loro ati jenengan kena dosa mergo jenengan lek macak pas metu koma ning omah ra tau macak. Nggih. Terus. Rungokne yu. Terus. Jenengan lek metu koma mesti macak. Wong lanang tersinggung loro ati jenengan kena dosa. Clear. Mangkane kenten keterangan nun sewu wong lanang mlebu swarga aman mergo amale. Tiang setri mlebu swarga manut ridane sing lanang. Terus. Allahumma sholli ala Muhammad. Loh, clear niku. Saestu. Tiang kakung mlebet swarga amale sing ditingali. Lek tiang setri, jenengan apal Quran, ngapunten kang kathah. Mugi-mugi boten ketatrapan dosa. Ngapunten, jenengan derek yamisdan, tapi nun sewu. Jenengan mlebu swarga ora mergo yamisdan. Manut ridane sing lanang. Kok bojo jenengan boten rido? Lek sultan aman loh. Sultan iki wong lanang setia. Diomongi angel. Lek kula setia jujur, kula nikah 95. Dugi sepriki alhamdulillah. Bojo kula pangane. Nomor 2, kula diparingi sugih oleh pangeran. Kula dudahi napa niku? Bapak-bapak muga-muga neroni kula. Kula masih diparingi sugih. Mboten enten bondo sing kula atas nama kula piyambak. Mobil 4, motor 5, pekarangan kula ombo, sedaya atas nama Zul. BPKB sak sertifikat tanah. Ojo BPKB sertifikat. Rekening listrik Siti Zulaika. Loh, setia kula. Aman. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula nun sewu kula jujur nderek Kanjeng Nabi sedaya kula brok ning bojo kula. Kula pasrah ning bojo kula. Aman. Ning donya aman, ning akhirat aman. Ilmune kula duwe, lan ning donya aman. Ya wis kedadian. Kapan niku enten tiyang kalih jalan, nom-nom mara ning omah. Ndamel kopiah, sepatu necis. Sabuk dipasang niki dilebokne. Nggawa emak. Kula pas ajeng ngaos malimah manten. Pas kula medal ndamel serban niki kon kula gawa sak kontak mobil, kula medal. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari mana Mas? BRI Pak. Ada apa Mas? Sudah 2 minggu nunggak Pak. Kula susah, mboten. Lah kurang 12 Pak. Ya tak duting kae wong ning kono. Aman Pak. Dadi wong lanang sing kaya ngene lah aman. Kowe mending mangane kula saya lemu, bojo kula saya kuru. Mikir utang kok. Lah aku ora ngerti blas kok. Kula sesuk mati aman. Utang dudu jenengku dhek ya. Halo? Jenengan buka isya, benjang ten swarga kumpul ten padang masar sedaya. Sultan ditimbali oleh pangeran. Sultan, siap pangeran. Maju rene. Siap pangeran. Mobil mau 4, motor mau 5, pekarangan mau mbok. Kondi duit iki. Kula matur ten, ngapunten pangeran. Piye to? Cobi dipun cek BPKB atas nama sinten. Siti Zulaika. Tan dalam pangeran. Sapa Siti Zulaika? Garwa kula pangeran. Loh, kok kabeh Siti Zulaika? Setia pangeran. Lawamu ndi apa? Blas. Lawamu melarat banget pangeran. Wis kowe mlebu swarga matur suwun pangeran. Enten Zul ten Padang Masar kula dadah. Zul dhisik ya. Mana? Mening, Pak. Wong lanang kaya ngene kok mening. Aku mlebu swarga pun mono dadah karo Zul, Zul malah maju. Matur. Pak, jenengan mlebet swarga dhewe wani. Sorry. Aku wis dicepaki widodari. Muni ayu. Ndang muni ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Halo? Sing kenye-kenye karo sing lanang lho. Hati-hati.
Sampai kenyih karo sing lanang kowe. Wis to Mas yo. La ilaha illallah. Kowe karo sing lanang kenyih nggih neraka. Kila. Swarga. Awak ora. Awak ngenteni sing lanang. Allahumma sholli ala Muhammad. Kesel aku. Utangku loro. Ngelak tenan kok. Mbuh. Kang Lukman lali kok. Padahal dia lagi ngaji dicepai banyu barang. Hati-hati sok ning omahku dhewe. Karena tak cepai sembarang biyene. Kira-kira kula diwales. Panjenengane kula undang teng nggen kula, mesti boten kula cepai napa-napa. Lho poso. Ramadan kuliah subuh, masa cepai itu iso. Kira-kira aku dipadakne ngono kira-kira. Sae no pawon. Sae. Matur suwun. Panjenengan keluarga Yamisda. Sae no pawon. Matur suwun. Ngene iki Mbak Yaisan kok tasih sugeng mirsani jenengan. Kira-kira gregeten kira-kira. Waya nekat men ngundang sultan ra diwe apa-apa. Walah. Kene meja rene taplake. Walah Kang. Setas gawe apa piye to jane Pak Lurah. Ketengku loro tenan aku. Iki jane kidul apa to jane iki? Apa ora enek kran ya? Allahumma sholli ala Muhammad. Kalau tutup, kalau terusakan terakhir nggih. Kelenten guyone kersane boten ngantuk. Aja geding, aja nyatru, aja drengki. Nggih mboten. Terakhir, aja tajassus. Napa tajassus? Golek-golek salahe wong ngati-ngati. Aja gampang nyawang salahe wong liya. Sawangan salahe dhewe. Nggih mboten. Belajar ngono piye? Aja kenyih. Aja neng omah sing oke kenyih lanang apa wadon? Wedok. Heeh. Padha kan. Berarti wong wedok kenyih napa mboten? Nggih. Oh. Lah tiyang sediri kenyih sae napa awan? Sip. Allahumma sholli ala Muhammad. Jenengan masuk keng mriki kersane paham. Kula sultan. Kula niku masuk enten tiyang boten salat. Kula boten nanti kenyih. Aja boten salat. Enek wong wedok karo sing lanang maneh. Kula boten nanti kenyih. Kula kok ditanglet baru kula jawab. Lek kula boten ditanglet kula menten. Kula baru rada kenyih pas niku ngaji ngaten. Mergo ngomong napa ilmune, nggih napa mboten. Tapi lek urusane dhewe-dhewe kula boten nanti urus-urus. Lah nyapa? Ngurusi keluarga aku wis mumet kok nyen. Dadak ngurusi keluargane wong. Aku ngurusi bojo sitok wis mumet yo. Apa meneh pas MU. Wong wedok bojo kuwi lemah yo. Mosok M 8 dina yo. Kopiah meslek ngene lho yo. Lah kok ngurusi wong keluargane wong liya. Nggih mboten? Nggih. Bojo kula kadung ceramah jen ngungkuli kula yo. Lha niku cerdas niku. Niku rumiyin kuliah ten Yayan sudah nampil malam. Niku calon asisten dosen Bapak Dr. Hamzawi. Bahasa Arab niku. Bahasa itu Quran hafal. Saya itu Alfiah hafal niku. Masyaallah. Niku lek kadung nun sewu ngomong. Aku lho ngomong assalamualaikum dem. Kupingku sampai sebak ngono. Lah kene tukang ngaji malah dijakne kok. Ya kuwi wong ning jero ngono wong. Mbok kaya urip wong jarene. Kiai bojone kenyih, sae napa awan? Sae. Apa yang kelompokmu aja. Aku jen gregeten. Allahumma sholli ala Muhammad. Tiang kenyih niku oke-oke gampang golek-golek salahe wong. Nun sewu leren. Awake dhewe padha menungsane. Menungso ini boten enten sing sampurna. Nggih napa mboten? Clear. Lek menungso boten sampurna pasti ndek dosa. Jenengan aja ngengkel. Kullu bani Adam khata'un. Kullu bani Adam saben-saben keturunan anak Adam khata'un. Khata' niku sikate napa? Fa'al. Kulino nglakoni salah. Ora gur sedina nglakoni salah sepisan. Menungso niku sedina salahe bolak-balik. Niku pun takdir. Aja ngengkel dadi wong suci. Nggih napa mboten? Rumangsane wis dadi Kiai Sultan, tulis Kiai Haji Ahmad Sultan MPD. Rumangsane nanti dosa. Padha
Apa maneh bunyai sultan. Allahumma sholli ala Muhammad. Nggih aja sok suci. Ngapunten Kang Kada jujur. Aja sok suci. Awake dhewe nderek istighosah niki. Ya wis ya, monggo. Tapi nun sewu, ora usah sok. Wis menengo, lain jenengan sok suci, kabar-kabar hilang malih. Sallallahu Nabi Muhammad. Jenengan kudu sing ikhlas. Aja pamer-pameran. Ben amale ben genah. Nggih mboten? Ngono carane. Kabeh ndek dosa, aja ngengkel. Kiai duwe tukang syuting nemen. Lah piye tukang syuting nakalan no. Lek pas kiai ikut di syuting meneng ngono tok. Radio bawa jajal wong wedok. Mulai kon dhuwur mengisor munggane mungkun. Wah, tukang syuting aku wis paham ngono kuwi. Mangane tukang syuting yo gur nun sewu. Kula jujur, tukang syuting mlebet swarga. Alhamdulillah. Keri dhewe. Tukang syuting kali tukang son mlebu swargane bareng. Keri dhewe. Lah nyapa? Lah, sing tukang syuting niku repot nyuting kula jenengan mlebu swarga. Dadi sakmene kae mlebu swarga sing nyuting yo kae. Gawe sone kuwi. Engko lek wis bar kabeh mlebu swarga, tukang son karo tukang syuting terus ringkes-ringkes barange. Sire mlebu swarga. Malaikat Ridwan ngenteni gregetan. Tutup lawangi. Kapok weh. Syukur aku mangane wegah nyuting ngono ya. Timane nyuting nonton syutinganmu ae. Allahumma sholli ala Muhammad. Nuwun sewu, menungso sedaya panggah kagungan dosa. Kudu yakin niku. Bar niki jenengan dosane di ngapura. Clear. Clear. Dosane di ngapura. Pokoke pendak bandar pengawasan. Napa maneh ya miskan. Jenengan wangsul dosane di ngapura. Tapi aja lali. Sesuk ora nyicil neh. Nggih mboten? Wah, clear. Tapi masa sesuk nyicil neh minimal selapan maneh enek ya misdah. Nggih mboten? Nderek neh. Di ngapura neh sesuke nglakoni selapan maneh nderek ya misdah. Nggih mboten? Ya kon ngono kuwi menungso. Jenengan kira-kira ora sampai selapan dosane di ngapura. Pokoke gelem nglakoni 5 waktu. Alhamdulillah. Oh, niki lek tak terani 5 waktu. Dawa iki. Aku wis lara weteng kok. Apa ya? Kadung manganku titik omong. Lha piye ra nek sing nunggoki ya. Enek kiai kon mangan dhewe. Ya mangan-mangan dhewe lek sing ngancani blas aku mang. Aku yo ngene, ki piye to jenenge? Ora bene aku mangan titik. Sego goreng. Untung iki Pak oke. Wah, enak tenan. Aku sing paling seneng opae. Wah, cili-cili sampeyan ini. Telepon pisan entek. Arep njupuk neh enek bunyai ning jero. Disawang aku ora sida metu menang. Saya no bawon. Panjen kancamu ayo yo. Allahumma sholli ala Muhammad. Aja kulino golek salahe wong. Ayo nyun sewu sing apik piye? Ngoco ning awake dhewe. Nggih mboten? Awake dhewe ora mungkin suci. Duwe dosa. Ora sang ngurusi dosane wong liya. Enek wong tukaran gak salat. Dene awake dhewe wong karuan nek salat ditampa. Nggih mboten? Ora sang ngurusi wong liya. Enek wong salat ben. Enek wong kenyek ben. Enek wong maksiat ben. Enek wong wedok buka aurat ben. Nyapa? Lek kabeh nutup aurat, neraka kosong. Nggih mboten? Penutup 5 menit. Kira-kira sok neraka kosong apa di sini? Lah yo awakmu kuwi lho, yo. Sing kenyeh-kenyeh kuwi lho. Kene no sorry. Aku sesuk mlebu swarga ora liwat sirah. Tapi miber. Oh. Ya iya. Jenengan buka Risalatus Siam. Kula seneng maos kitab seneng kula. Nyapa? Mergo ten mriku kathah ilmu. Jangan betul sambuka kitab. Pondok melu pengajian ilmu ditambah. Nggih mboten? Nggih, buka Risalatus Siam. Ingkang ngarang saking pedhok gedhe. Clear niku napa? Set benjang niku mboten sedaya lewat sirat. Niki padang masar mriki neraka jero, ndhuwure sirat mriki swarga. Mboten sedaya lewat sirat. Enek malah sing lewat sirat. Miber mah. Nalika miber di stop kali malaikat itu. Mandek. Akhirnya kula lungguh ning pager. Sing di stop aku ayo. Itu awakmu, sorry. Wong kuwi ilmune aku njajal. Aku yang meneng ngene.
Ini apa wan? Ngono. Lah sing nyeluk Ridwan kok. Ini apa wan? Badhe tanglet. Jenengan sinten? Aku Sultan. Aku lho boten tanglet asma jenengan. Lebih jenengan umat sinten? Aku umat Nabi Muhammad malaikat Ridwan. Loh, kok benten? Lho beda. Lah niku mau umat Nabi Muhammad kok liwat sirat sedaya kuwi santri. Lah jenengan aku kiai. Allahumma sholli ala Muhammad. Kok clear niku saestu. Benjang panjenenganipun Yai Gus Sultan aku mlebet swarga. Mlebet swarga. Dhisik ora mungkin ning mburi. Nyurung sampeyan keselno. Ning ngarep aku ning mburine. Ah. Padha mibere. Mergo jenenge padha. Akhirnya malaikat Ridwan tanglet. Jenengan kok saged miber? Mergo enten keterangane. Benjang enten sing saged miber mlebet swarga mboten liwat sirat. Sapa kuwi? Wong-wong sing ra duwe utang poso Ramadan. Berarti sapa? Ora mungkin wong wedok, lanang. Lah ya apa? Lah wong lanang ra tau yuk. Kan nanti utang. Ngene gini, nanti utang. Kisok miber kabeh wong genah lanang kok. Ket mang. Lah wong wedok apa iso miber? Ora mungkin. Hanya M. Apa enek wong wedok M miber? Preketes-ketesnya jare. Betul kula ora tenan iki lho wis. Mulai ya. Pun matur suwun, muga-muga ilmune manfaat barokah. Amin. Lek enten guyonane kersane boten ngantuk, ngoten nggih. Lek enten ilmu sing boten cocok boten satu karan, nggih mboten? Ora oleh gedhe, ora oleh nyatru, ora oleh dreng, ora oleh tajas. Nah, piye carane? Meneng. Halo? Jenengan oleh gawe lambe wiridan mau. Loro nyenone bojo. Aja muni-muni sing elek. Apa maneh sampe misuh, nggih mboten? Misuh niku sae napa wae? Alah mbah saksi ya. Aja nembuh. Orang mesane Gus Sultan Agung. Masa ibu-ibu misuh sae. Monggo jajal dimulai. Lek neti yang Malang kakung misuh iso dadi boten dosa. Lha nyapa? Lah kernet deh. Kernet ndi? Gadang kacuk. Lah aku tau ning mergo sono 4 taun yo. Wong Malange kernet iki piye? Angkutan kota LDG. Wah, lek oleh penumpang monggo Bapak Ibu ingkang ngersakaken datang kacuk, gadang kacuk, gadang kacuk, sosok disingkat. Aduh. Menengah malah muni banter, nyingkat banter ngono. Lek niku boten dosa mergo pados penum. Sing dosa sapa? Anggota Yamisdai. Wong genah wedok dudu kerenet. Ngono muni kadang-kadang malah disingkat. Sae napa awan? Alah mbah kiaimu sapa jenenge? Yo. Kesel aku wis. Pun, boten bareng kuntur kesane didungani kiai ning ngaten nggih. Kula. Lah kuwi sakmono kae kaya apa to, Jen? Komandan. Double. Berarti loro. Kowe ket mang rekam to hati-hati wae ya. Mbok unggah ning YouTube tak parani tenan kok. Kula boten nate unggah ning YouTube, Bu. Saestu, boten nate. Sing unggahne tiang-tiang. Mbok kae. Ya alhamdulillah, akhirnya kalau diundang ten Palu. Aris. Wah, matur suwun Mas. So tak eling-eling nih. Aku sok ning swarga lek wamun rokok bel-belan ya. Suwi tak bandem kene anak apa. Kiai mbok jarak kae. Alah mbok sasih mau kesel aku. Utang kula ora tenan lho iki. Enggak jane kene jajane ya. Kira-kira ya Lukman karo punya Lukman kira kena nesu. Kowe kok ngundang kiai kenyih kaya ngono to, Pak? Lah iki bapak ini pun sering panggil kula. Lah iki kan pager bojo nyapo rene. Kurang penggawean mbok piye. Allahumma sholli ala Muhammad.
ya misdah barokah. Amin. Namung nuwun sewu lek nek kersa ngamalaken monggo. Ajane pun enten Gusti. Gur lenten acara ya misdah kok khawatir Jawa. Kula nanti dipun paringi amalan kali Bayi Masudi kali Pucung Blitar. Napa niku putunipun Mbah Yai ingkang rumiyin maringi watu diparingi dhateng Bung Tomon. Yai Masudi putune. Nah niku lek dawuh ngaten. Acara kok penting jeneng wali maslametan kersane boten Jawa nyuwun ten pangeran pripun carane maos ayat kursi kalih selawat pun niku diwaos ganjil sing oke aja sepisan bola selawat nariyah oleh selawat Jibril oleh selawat sasirmu oleh selawat Gur Muhammad oleh wis oleh yakin kanjeng me paham pancen kuwi anggotane wong mendo-mendo selawat maksud Jibril Muhammad kanjeng men guyu pengen mendo tenan kok kaya kan besok Pak Nabi Sultan ya iki ngapunten iki guyon ini wae ya Allahumma sholli ala Muhammad donga nggih mugi-mugi kang sami sedekah kali pangeran dipun paring rezeki kathah barokah mugi-mugi sedaya lelipun dikampunten sedaya kelepatanipun dipun paring pangeran kang wonten swargane Gusti Allah. Kula matur suwun dipun jak ten Yamisdah muga-muga kula termasuk anggota Yamisdah. Amin. Alambuh batri. Sesuk batri cekakku tan. Boten nomor batri biasa batri. Malah cah enom lek nyeluk kula ton biasa. Enek sing muni beton ngene. Monggo yen nemen. Kiai ge dolanan lho cah. Sae napa awon, Pak? Kira-kira anak jenengan oke. Kira peta jongan. Kowe aja meneh mbok rekam pakai panggil lagi lah. HP-mu iki lah. Tenan tak titeni kowe. Wajahmu kaya ngono ya tenan tak titeni. Soale aku mlebu swarga kowe tak geret iki. Ning neraka. Didongane muga-muga sedaya barokah nggih. Yai Lukman ngapunten ingkang kathah matur suwun dipun paring wedal panggih niki anggota Yamisdah. Muga-muga pepanggihan niki barokah. Amin. Mangke sing disuting, mangke lempami jedit sing elek guan Mas. Kok ora payu piye jane. Laris. Go, donga nggih. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thana'an 'alaik anta kama atnaita 'ala nafsika. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin. Allahumma shalli wa sallim barik ala sayyidina Muhammad. Bismillahi wa billahi wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahi tajamna wa bihaulillahi tasamna wa biquwwatillahi istamsakna faman aradana bisu'in aw kadana bikaidin kana biidnillahi mamnu'an matwan. Ya Allah ya wahid ya ahad ya jawad infahna minka binafati khairin innaka ala kulli syai'in qadir. Ya latif ya latif ya latif ya man latafta bi khalqis samawati wal ardi wa latafta bil ajinnati fi butuni ummahatiha ultub bina fi qada'ika wa qadarika lutfan yaliku bi karamika ya arhamar rahimin. Allahumma rusna bi ainika allati la tanam wa knufna bi kanafika allati la yuram. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una waj'alna wa ahlana wa auladana wa dhurriyyatina wa talamidana wa tilmidatina ya Allah jami'an ya Allah min ahli al-ilmi wa ahli al-khair wa ahli salati wa ahli ibadati wa ahli al-Qur'an wa ahli sunnati wal jama'ati wa la taj'alna wa iyyakum min ahli syarri wad dayr. Yassir wa sahhil umurana umur dunya wal akhirah warzuqna rizqan halalan katsiran thayyiban mubarakan fi. Allahumma in kana rizquna fis samai fanzil wa in kana rizquna fil ardi fa'rij wa in kana rizquna ba'idan faqarrib wa in kana rizquna haraman fatahhir wa in kana rizquna mu'assiran fa
fayassir, wa in kana rizqana dayiqan fawasi', wa in kana rizqana qalilan fakathir bihaqqika ya rahman ya rahim ya dzal jalali wal ikram. Rabbana ighfir lana wa liwalidayna warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Wa najjina minal hammi wal ghammi wal karbil nadim wa khtim lana minka bi khairin ajma'in. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.